Kontrakan baru wastafel setinggi harapan kita. Dadi iki ceritane nang kene nyong garep beres-beres maning karena wingi nyong urung ngepel, urung teki siki gue kontrakane. Ki nang kene nyong garep njo duit disit lur. Alhamdulillah ana rezeki uli THR kang bose nyong. Jadi bisa dimanfaatna nggo tuku perlengkapan pindah kontrakan. Karena nang kontrakan kae bener-bener kosong, dadi nyong garep tuku ember, tuku gayung bangsane, terus tuku pelan maning, ora siar tuku pelan, tuku serokan. Pokoknya pengeluaran bulan ini dar-dedor banget, urung garep pindah kontrakan, terus mudik kan yang ngoni konakane gawe parseran dan lain-lain, pokoknya menyala banget dompetku. Nah guys, ceritanya wis gutul nang tempat perabot, kayaknya harus tuku serokan ge lur, tuku ember gede. Tapi jare bapak suami ora usah tuku ember karena ngomah gue anu bak pirang-pirang. Ya wis lah tuku ember cilik bae nggo ngepel. Sekalian karo tuku gayung lur, soalnya gayungnya pada pecah, kene kan yang tuku sing cilik bae. Karena gue anaknya nyong men pada seneng uri adus sih gue lah ya. Kena pertoples-toplesan karo perkue-kuean gue udah mulai lengkap lur. Berarti tandanya apa? Lebaran sebentar lagi. Wis pokoknya mamak-mamak wis pada mumet mikir nak lambi anyar, mikir nak kue-kuehan. Tapi ora usah dipaksa lur, nak ora nana ora papa. Singkat cerita kayaknya wis gutul ngene mertuane garep junjung meja sing nggo dodolan seblak lur. Mejane garep tegawa maring omah kontrakan sing anyar. Ki tek bersih disit ya lur, tek pel-pel ngesuk gari tek cat we omah mertuane karena kotor bekas minyak nyong masak wingi ya lur. Pokoke engko nek nyong mulai dagang maning nyong wis ora dagang nang kene ya lur, nyong dagang nang kontrakan sing anyar. Nah, ki engko nyong dagange nang omah ki lur karena ngarepan wis bisa nggo dodol, tempatnya juga mandan strategis perak gerbang. Berhubung wingi ki nyong urung lur, dadi nang kene nyong lanjut ngepel karo bapak suami ya. Ke direwangi bapak suami sing nyapu, nyong sing ngepel-ngepel. Ke umahe soalnya lumayan gede lur dari yang sebelumnya. Gede terus dawa gue maring buri lur. Dadi ya lumayan lah ya. Barang-barangnya nyong mlebu kabeh, dadi engko nyong dodol bisa nang ngarep omah ora ana saingan. Soalnya sing kontrakan wingi kan tanggane nyong dodolan juga. Kan nyong ora kepenak ya nak dodol nang ngarepan. Posisi kontrakan sing sike dinggoni juga masih mandan mengburi. Nek kan nang ngarep gerbang, dadi rekan-rekan langsung nang ngarep pada nyeblak maringane bayar. Lanjut ngepel maning lur, posisi kenyong ya jan kesel banget yakin mana lagi puasa kenyong ngepelnya sepisan maning esuk ya karena urung bener-bener bersih. Lanjut ngarepan garis dikosreke karo sabun, pokoknya ngasuk rika pada dolan ngene ya lur, nek nyong pindahan kotak info alamatnya mau karep pada nyeblak.